utawi sakpamong prajanipun ingkang tansah kinurmatan dumateng para lembaga desanipun Bapak RT RW LKMD sedaya ingkang tuhu kinurmatan ugi panjenenganipun Bapak Carik Mujiono ugi panjenenganipun Bapak Saikin Juragane Gamelan Mewah Sound System ingkang tuhu kinurmatan ugi Forkompinca Kecamatan Puring ingkang tuhu kawula tuhuni menggah paugeranipun ugi ingkang tuhu kinabekten mewah boten supe keluarga ageng panjenenganipun Ibu Suratmi panjenenganipun Bapak Mairin mewah Bapak Keri ingkang tansah kinurmatan ugi Sangya Prarawuh kakung mewah putri mewah para tresna budaya ingkang tuhu kawula tresnani kawula nuwun sadaringipun monggo sareng-sareng nyaosaken raos syukur dhateng ngersanipun Gusti ingkang murbeng dumadi rahayu mugi tansah kajiwa kasarira dening kula lan hantika sami mewah sagung warating dumadi kawula nuwun kepareng kawula sowan lumantar warga Karawitan Sekar Buana ingkang mijil saking wewengkon Meles Adimulya ingkang kapandhigani dening Masda Panggung Bayu Aji utawi Mas Dalang Panggung Bayu Aji nuhuni utawi mradopo timbalanipun Ibu Suratmi sareh ning panjenenganipun Ibu Suratmi nglenggahi wulan sura ngawontenaken tasakuran sedya nglempakaken dhateng anak putu lan buyutipun bilih putranipun Ibu Suratmi menika cacah 9 dene putunipun menika 24 buyutipun 16 sarening panjenenganipun Ibu Suratmi pinaringan yuswa panjang menika nglenggahi wulan sura sakmangke ngawontenaken tasakuran kinarya mujudaken raos suka syukuripun Ibu Suratmi tiyang sak keluarga menika kanthi anggelar wayang sak dalu natas ingkang badhe kasta dening Ki Panggung Bayu Aji. Namung saderengipun kepareng warga Karawitan Sekar Buana saderengipun ngaturaken pagelaran Ringgit Purwa sak dalu natas kepareng nyunggata ugi caos panglipur kanthi lelagon campur sari. Dene kaping sepisan sumangga katuran jumeneng panjenenganipun Mbak Genes. Yuk cok. Sugeng dalu Mbak Genes. Nggih, wilujeng dalu lek jitur. Nggih, kepareng katimbalan. Nggih, wonten. Dening panjenenganipun Ibu Suratmi. Ibu Suratmi, nggih. Sarening Bu Suratmi mujudaken raos syukur, Mbak. Nggih, pripun? Nggih, menika nimbali Ki Panggung Bayu Aji sak rombongan. Alhamdulillah. Nggih, ndongaaken, Mbak. Nggih. Nggih, sarening menika Ibu Suratmi diparingi panjang yuswa. Amin. Nggih, lancar rezekinipun. Nggih. Tasih menangi putu buyut, Mbak. Alhamdulillah. Dongaaken monggo. Nggih, mugi-mugi kagem Mbah Suratmi sakeluarga diparingi panjang yuswa, lancar rezekinipun lan ugi selamat dunya lan akhiratipun. Amin. Amin. Tansah pinanggih bagya mulya ingkang Nggih, sinedya amin. mewah Nggih. rahayu ingkang tinuju. Nggih. Nggih, kepareng caos panglipur dhateng para sutresna budaya, Mbak. Nggih. Nggih, mligi niku pun Dipun. langkung rumiyin kagem para pepunden sepuh. Ah, nggih. Nggih. Monggo. Dipun aturi kanca tani rumiyin nggih. Kanca tani nggih. Nggih, monggo. Nggih, menika kleres pamundutan saking panjenenganipun Bapak Sinten? Keri. Bapak Keri. Keri. Nggih, Oh, nggih. ingkang ajatan. Ah, nggih.
Niki putranipun Bu Suratmi. Oh, Mbak. nggih. Nggih, monggo dipun pinangkani kanca tani. Lanjut Mbak Genes. Yuk, sok.
Nggih, matur nuwun Mbak Genes. Nggih. Kepareng sumangga sekecakaken lenggah langkung rumiyin. Nggih, salajengipun kepareng jumeneng panjenenganipun Mbak Catur. Yuk, Co, sepote, Co. Sugeng dalu Mbak Catur. Nggih, wilujeng dalu Lik. Dangu mboten kepanggih nggih. Sampai sehat nggih. Alhamdulillah nggih, kuru-kuru Mbak. Nggih kurugan daging. Nggih, niki Ki panggung Bayu Aji sarombongan tinimbalan wonten ngersanipun Bu Suratmi Mbak. Kepareng ken ndongake kali ken menghibur Bu Suratmi utawi Mbah Suratmi. Mbah Suratmi. Nggih, mugi-mugi Mbah Suratmi panjang umur. Amin. Kathah rezekinipun niki sing pundi niki Mbah Suratmi? Teng Wingking. Oh, wonten Wingking. Nggih. Nika sak ngemataken. Oh, nggih. Ajeng ngemataken sinden-sindene Mas dalam Oh, panggung alhamdulillah nyanyi. niki sindene Mas dalam panggung kinyis-kinyis. Kinyis-kinyis kabeh. Sebelah kene si perawan kabeh. Nggih, perawan kabeh. Kecuali Nggih. sing kan kene mong ana. Nggih, sing ngadeg Mbak Catur nggih SMP nggih, Mbak. Nggih. SMP. SMP sampun manak pisan maksudnya. Nggih. Niki kleres wonten penggemar panjenengan, Mbak. Sinten? Saking Ambal Ki Dalang Sarwono Cahyo Nugroho. Oh, lah nggih. Konten kreator Wonosegoro. Nggih, monggo Mbak lagunipun menapa, monggo. Oh nggih, menika wonten pamundutan, Mbak. Oh nggih. Saking Lagunipun sinten Mas Dalang? Pak Ajiwarto. Ajiwarto. Nggih. Lagunipun Podang Kuning. Yuk digarap, Co. Podang Kuning senajan lagu lawas ning dirasakaken kepenak, Mbah. Nggih tur Pak Hajiwarto niku ngerti. Sing berhubungan dengan manuk, nggih manuk podang niku maksude jenengan niku ukurane, Mbah. Nggih. Yuk Niki pas kalian agamane kuning. nggih kuning. Yuk digarap. Spesial kagem Pak Hajiwarto.
Mbak Catur sami-sami. nggih. Kepareng pinarak lenggah. Salajengipun kepareng jumeneng panjenenganipun Mbak Lilis kalian Mbak Cika. Yuk, Cok. Nggih, sugeng dalu Mbak Lilis. Yi sugeng dalu Pakde. Nggih, sugeng dalu ki Mbak Cika. Sugeng dalu selamat malam. Oke, sami sehat Mbak Cika? Sami. Ah, sami. Maksudnya sehat kok sami. Jawabannya apa sih nih kayak gue? Ye, kudune kowe kan jawabannya penayagan kowe. Oh kayak gue ya? Wajah-wajah nek ditakoni. Urung rampung. Oke. Sami sehat. Oke. Nggih. Wajah-wajah ditakoni umahe ngendi ora digawa wong kudu keong ya kowe. Bulane nek tembe pucuke aja protes disit ya. Oh, nggih. Ini rampung disit ya Mbak Cika ya. Pancen Mbak nek nembe pucuk tok kuwi penasaran. Merek masalah paham Iya. barang kok. Iya. Kudune Iya. dirampung na disit. Lah nggih. Iya. Apa iya kok Mbak? Iya. Iyalah. Iya Mbak Lilis Nek kena. pucuk ketok ya. Kurang genah. Ah, Mbak Lilis yo kena wis Ora jelas. belajar kayak guean kok. Ya. Belajar karo Lik Citur. Dipersiapkan lagunya apa Mbak Cika? Nih niki dereng wonten pamundutan apa nggih? Nggih, ketinggalipun dereng. Dereng pun ngaturaken sugeng dalu niki. Nggih, monggo. Wonten Pak Rito. Oh nggih nggih. Assalamualaikum. Nggih, dipun sapa para penggemaripun nggih. Sinten malih Mbak? Mas Aris Pariama. Oh iya. Nggih. Itu cara nune penggemar setia. Setia di mana-mana ada itu. Astagfirullahaladzim. Tapi ya lo mau bagi bemelu mengenang-enang kok. Iya. Setia banget pokoknya. Nang Kalimantan bemelu, Mbak. Iya. Oh apa Gi? Oh. San. Ketinggalan nang kali netok mantan. Nang mantane apa jan? Nggih. Napa niki nggih, Mbak? Nggih, monggo lagunipun menapa? Dibaringi kesayangan mawon. Oh, kesayangan. Iya. Monggo Cok digarap Mas Wasis. Yuk, Sekar Buana. Yuk, Cok. Semoga.
Matur nuwun Mbak Cika, Mbak Lilis, nggih lenggah rumiyin. Salajengipun kepareng jumeneng panjenenganipun Mbak Wulan, Nova dan Mbak Dita. Yuk, Cok. Selamat malam Mbak Nova. Wilujeng dalu Pak D. Oh nggih, daluki. Mbak Dita. Dalam. Selamat malam Mbak Dita. Selamat malam kakange. Iki lho ngundang selamat malam kakange. Jan Sugeng dalu Mbak Wulan. Nggih, wilujeng dalu Pak D. Nggih, salam-salam kagem para penggemar ugi ndongake panjenenganipun Mbah Suratmi. Nggih nuwun sewu niki mangke mboten enten togogan. Niki panyuwunan saking ingkang kagungan dalem saking pamundutanipun Bu Suratmi sak keluarga nggenipun wayangan menika dipun suwun klasik dados sonten campursari mangke teng goro-goro campursari melih mboten napa-napa namung mboten ngagem togogan. Lagunya apa Mbak? Wis dirembukan ping mantap-mantap. Dereng enten pamundutan iki nggih Pak D. Dereng nggih. Monggo lagunipun menapa dipun garap. Puspita Nala. Puspita Nala. Nah, Puspita kembang noloke ati, kembange ngati. Kembang. Yuk Mas Wasis digarap yuk Puspita Nala. Utono
Dita kalian Mbak Nova. Sangyo para rawuh mewah para Trisno budaya kakung mewah putri. Kirang prayogi bilih nglantur anggenipun sami parisuka. Pramila kepareng kalajengaken laksitaning adicara salajengipun. Adicara salajengipun nenggih atur pambagya arja saking ingkang hamengku gati ingkang badhe kasarirani dening panjenenganipun Bapa Bayan Purwanto. Dumateng panjenenganipun Bapa Bayan Purwanto sasana katur sak cekapipun. Sumangga.